Saur sampun kapiyarsa ngeling gending kebugira minangka pratandha bilih para warga muslimin lan muslimat sampun siap siaga badhe nindakaken adicara dahar saur. Adicara dahar saur menika sunahipun Rasul dumateng para kadang ingkang badhe siam ing sasi Ramadan sumangga enggal saur. Saur mugia panjenengan sami anggenipun nglampahi siam ing sasi Ramadan semangke boten wonten rupeda kalis ing sambi kala sawetawis wedal sampun tabuh 3 langkung 10 menit monggo dumateng para kadang enggal saur. Saur